دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. ولله العزة ولرسوله وللمؤمن iku kagungan Allah al-izzatu ta'i mulia mulia dunia akhirat wali rasulihi utusani Allah walil mu'min. Jadi mu'min gak ada mu'min kok ngedos terus iku panjen mau mu'min sing pawaan ora pate iman iku iman ya banget kurang iku kan ya mergo mesti nas endi wong mu'min mesti napa mulia dene gak mulia iku salah dhewe ana wong mu'min dijajal londo 350 tahun. Paham apa betul? Dijajah londo piro? 350 tahun iku mukmine kon sampurna piye delok ra wis. Nek cocok lah ora patek cocok. Paham ya? Dadi kapan wong mukmin dikai prioritas wa al-izzatu. Mulane ora ana wong menumbah-umbah zaman piye? Mergo duwe budak. Dua napa? Pudak. Wes dua pudak. Orang usah wayo, mesti wayo ya bang diamat. Niki wong mukmin asal usul ya. Jadi zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-azzu minha al-adhal. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون ولله العزة تيمول يا وانجب تا ومؤمن نيكو سين ساندال وي ورا إيسا سين سو أبان سين سو إيجو كي إيسا ملكو ساندال جابت وي لوكو سين سي سي أبان سين سي سينو إيجو ولله العزة وكثمان الله على العزة تيمول يا وللمؤمنين لان مالي وong مؤمن سين gak ngerti nek prioritase wong mulya iku wong mukmin walakinnal munafiqina la ya'lam wong munafik sing gak ngerti wale akhire sebab wong mukmin iku ya sugih ya kep ya kep pena ya ambune ora kok terus prengus. Dunia ana wong rokok iku lho kaprai Cina iku aku nek ning pesawat iku ya kok ora patek mampu. Bareng nek wong rokok wong bonjor wong banwan. Iku 3 meter wae kok wis mampu. Santri tunggal iku. Paham lho apa tenan iku? Baik, susuan ya Allah ta'ala lillahillahil izzat wali rasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqin la ya'lamun. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum an zikrillah wama faman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Oh wong mukmin, kowe tak paringi duit akeh, tak paringi budak, bojoe ora timo sitok, ora duwe bojo sitok duwe amat. Lha jajak padha wae ngono, eh. La tulikum amwalukum, aja sampe duit-duitmu iku dadekno lali kowe. La tulikum amwalukum wala auladukum, ora anak-anakmu mergo pinter-pinter beda karo ba anake wong mukmin sing ora patek genah. Lu anak wae kok nyolong sapi. Onen banget. An zikrillah sang eling Allah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Niku iku jaman Rasulullah sampai bedae tanah Irak jadi tanah Kharaj. Kita gak menangi kabeh. Roe mau jadi kuline ci. Ono kiai kancaku. Nek esuk iku mau tak kacange Cina. Lah kok kok ning kene, Gus? Jane awak Gus ya wis kan. Gue aja huyang-huyu, kita tenang-tenangan. Wa aukhayna ilaihim
lan paling wahyu ingsun ilahi maring akeh fi'lal khairat ing nglakoni pira-pira kebagusan wa iqamas salati lan jumenengi salat wa ita'az zakat lan wae zakat antuf ala ingin to dilakoni apa ya sikabeh watu koma watu ta ilan ditekana apa antuf anta dilakoni zakat watu koma watu ta diwenu zakat nindu wa min atba'ihi lan saking pira-pira pengikute ya sikabeh pengikute sapa ya iku delok ta nabi ku sing modelok iku Nabi Ibrahim loro Nabi Ishak rangon maya lor telu Nabi sinten Yakub telu iku dadi panutan delok delok iku takon nglakoni telu iku mergo wong Islam iku sing sampurna iso nglakoni telu iku ditambah zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora terima zakat poso haji haji niku wa kanu lana abidin lan ana sapa akeh lana mari usun abidin iku padha ngumawula ngumawula kabeh lho iki sing dadi panutan Nabi Ibrahim ya dadi panutan sugih niku Nabi Ibrahim gua bali tak andakno nggih saking sugihe Nabi Ibrahim asune 1000 wong nek wis sugih butuh asu dene ana asu anggrono ansite dipateni mergo ora patek sugih. Ono nggon santri kaprai tukang mateni asu. Wong nek sugih jajal, kowe duwe sapi akeh 1000. Duwe wedhus 2000 jajal. Aku roh tau roh wong di wedhus sampai 5000. Aku dhewe iki roh. Lho kok nek dhewe wedhus 5000 oleh golek angon piye nek gak duwe asu. Iku Nabi Ibrahim sampai asune pinten 1000. Mergo sugih. Mergo kapan wong sugih butuh asu. Mergo nek ora ndek asu nek kemalingan angel kecekelane. Beda karo asu, kemalingan sing maling mesti kecek. Mergo asu iso ngelacak ning diparai. Paham ya? Ora iso lan ing Lut. Atainahu paring isun ing Lut hukman ing dal ing hukum faslan bainal husum. Putusan antaraning pira-pira kang para pepadi. Wa ilman lan ilmu. Iku Nabi Nuh, Nabi Lut. Wa najainahu lan mirujungna isun ing Lut minal qaryati sing desa. Alati kanat kang ono lati tak malu agawe lati ahlua ahline lati al amal al khaba'is ing pira-pira amal sing ala-ala minal liwat saking liwat warami lan balang-balangan bil bundung kelawan meriem apa kelawan peluru-pelurunan ora peluru neng kaya peluru rupane ketep bil walabi lan dudulanan dituyur wa ghairi dalik muk dulanan ngono terus wae sing ngene wal muk kama apa muk ta fika ana ngliwat dibegal wis ngono gak ana sing apik.